Cara belok. Sampeyan iki damel belok. Nggih. Cantole riyen dibelokne. Cara belok biasa. Beloke mboten sak nyeklek. Rodok haluan mawon. Nek ceklek mungkin bluwer. Bar niki legowo nggih. Nglegowo 30 cm. Kenceng nah. Mboten niku penenten tuthike niku. Pas niku pas le bambu. Pun bambu. Nggih. Tandur niku. Nggih. Nah, terus mriki pas tanduran terakhir iki. Nggih. Nah, mungkin dan lurusan iki nggih. Nah niki. Pokoke niki teng nggih niku terus. Niki. Pun. Pak aja deh, Pak. Jadi kiat Pak. Kiat no. Nah, Kiat no, Pak. Jelek Pak. Alah tapi lang gejeleknya giat nih. Nah. Bisa nenggaruk ngalor gitu Pak ya. Tapi sebelah Pak nih. Iya alang ucil ini alang ucil itu. Ngeser masalahnya. foto niku. Coba Lek. Sampeyan iki lan karo lere. Bekasnya ya karo tanduran Ngaten tangan iki didadoni setunggal. Sing protolan nomor protolan. Tapi gak sakmene ra. Sing ajar gua Mas. Anu nggih pinggir kok Mas. Nggih damelan Sulami yang dicacang nggih. Pinggir kene ra wo. Amit. Iki dedek nek wingi dautan ora kena. Mboten kenging Pak. kenging. Wano wene loyangan. Riyen nate damel sing ngoten niku. Tiange mboten telaten daud. Kok kudu resik tenan. Anune niku lemahe. Riyen pun nate damel ngoten niku pirang taun gak